Jenengan ora anting ingin, Pak? Hah? Ingin. Ingin ngopo? Lah niku kok napa jenengan? Maksudnya piye kowe? Arep muni iritasi mau dadi apa? Kleru omong kok. Lah nggih ora anting ki ingin apa piye? Ingin cengelmu ya. Nganti ke Bocah semene bocah iki sak anakku lho, Din. Alah, biasanya jenengan ya nom tua ya gelem. Mbak Orisa, ya, ayo. Ting-anting tak duduhi nom-nomamu, nom-nomane Tatin iki biyen kaya kowe kuwi. Oh. Tenan, ya rupane nyempluk kaya ngono kuwi wis. Ha saiki wis mulai iso dandan, mulai ketok ayu. Iya. Ya iki biyen cilik-cilikane padha kowe. Oh iya. Ayo Tin, gentinan Tin. Ya. Kowe nek gelem dandan sok kaya ngono kae lho, moblong-moblong kaya ngono. Kae pendak dina seminggu pisan luluran, mandi uap. Oh. Dadi kowe ning dhuwur ceret umup kae lho. Uap knalpot. Iya. Mandi. Biyen asline ngene iki, mbok takono. Wah, ning mripate biyen kae ora digawe biru ngono kuwi, ngono kok biru tok kaya apa? Aneh-aneh barang ngono. Softland. Softland. Lah mengke kula picek, Pak De. Ah picek ya ora apa picek mata-matamu dhewe kok. Iya. Iya, kok dheke nganggo kacamata dadine soft. Ngene, kowe tak kandhani ya, aku ora menging kowe nganggo softland. Kowe ngerti Mas Gareng Rakasiwi kae pelawak Jogja. Iya, rasa takon, ngono wae. Kae mripate kena infeksi karena pakai softland yang nuwun sewu harganya tidak ora asli, ora apik ngono lho. Mripate kena ereksi atau apa to ereksi. Iritasi. Kowe rasah melu-melu. Infeksi, iritasi. Iya, bener ya kuwi. Mripate iritasi. Kuwi nganti digolekke donor mata karo banyane Dokter Acong ki sing duwe donor mata ning PBB kono. Kuwi ngati-ati, sok nek lensane ora apik didelok. Iya. Tembaske, Pak. Hah? Tembaske. Nek kowe melu aku tenanan, ngabekti karo aku tenanan, aja kok softland. Mripatmu ki tok nayu ongotan ana kacamatane kae. Ongotan sing ning kacane kae lho dadi apik no. Iya. Ya, kae mbiyen. Ayo Tin, gentenan kowe nembang. Iya. Jenengan ora anting ingin, Pak? Hah? Ingin. Ingin ngopo? Lah niku kok napa jenengan? Maksudnya piye kowe? Arep muni iritasi mau dadi apa? Kleru omong kok. Lah nggih ora anting ki ingin apa piye? Ingin cengelmu ya. Nganti ke Bocah semene bocah iki sak anakku lho, Din. Alah, biasanya jenengan ya nom tua ya gelem. Asem. Ya ora. Iki sak anakku ya antek iki sak. Hati-hati lho, Ting. Kuliah Ini ya. biasanya ngaku-ngaku anak. Engko bare yuk terserah dia. Aja percaya, aja percaya. Iya. Rasa percaya karo Tatin. Tatin ngono kae iki mergo kagul. Ngapa? Kagul dheke mengutarakan hasrat karo aku ning ora kesampaian iki. Omongane ting celebung ora karo-karo. Ora wae. Heeh. Iya. Lho ana sing percaya penonton. Oh wae. Kae cetha PBKS. Ya iya. Endi sing muni endi? Rawani ngaceng. Iya. Ayo gede kowe nembang. Iya, sing apik. Heeh. Napa niki? Engko. Liwong ki mengko keri dhewe. Urung-urung kok liwong. Ado-ado tekan kene kok mengarep ngrungokke liwong. Mbok tuku kaset ning omah kono wis malah tengok-tengok penak. Iya, isih ana tembang kangen panyuwunan pirang-pirang ana pepeling kok liwang-liwung. Iya. Ya sing jeneng piyai nonton ki bebas, ngarani apa-apa bebas. Ngono lho, Mak. Ning ki nek pamundutan pirang-pirang diurutke engko sing keras dhewe liwung. Ha liwung kok Tatin, Anting karo sing lemu-lemu iki kon medhun kabeh. Ya. Nggo penutup ya. Ngono kok ya. Dadi ayo liyane liwung sing kepenak-kepenak. Tembang kangen ya ana, pepeling ya ana. Ya. Nggih napa? Apa? Oh ya. Pepeling nggih. Nggih. Ya. Pepeling dibawani. Ya.
Neno neno aja padha ditinggalke neno neno rekon Islam niku lelo lelo sahatate sa Orisa kayak anak musik gendon nangom ganggu wong ngrasake pepeling ngantuk Pak niku Pak ayo kon bali ya ajenge Pak ajeng nonton kok oh ya wis ben men seneng layang Iya. angop kok disuarake Cacake dirumbokne nggih. oh atos kowe iki ora ambokne genah halus kaya ngene kok senengane kowe iki sing kasar Jine ku nek kalih kumpul kalih sinden-sinden ya ketok kabeh lho. apane Ya asline. asline Risa Heeh. oh ya ben ya kaya kowe barang kaya ora kowe iki ketok ayu rak mergo dandan Nek ora dandan, ana ora dandan turu ning mobil ya tak rungokke iki sapa to sing ora iki alah ya ampun Tatin to mulane nek turu kok mesti lambene tutupi lendang bul ngetok ora ngetok ya. awang Ngences. iya Kang angka. sing ora iki alah ya ampun Tatin to mulane nek turu kok mesti lambene tutupi lendang bul ngetok Ora ngetok ya. awang Ngences. iya Kang angka siji neno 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 Kang angka loro salat dene dene kang telu Ramadan nindakke poso papat ya akad papat zakat neno neno nino ping 5 ping 5 wah ping 5 ibadah haji Ariza ki hamil lagi ya cocok nggih kang apa hawane ademe kaya ngene teng kene ya wis ben mbok yo kowe iki wong anakmu yo lagi siji wingi bar Agnes nglairke gendi Tiwi nglairke gendi Orisa nggih Orisa sok nglairke kowe gendi kowe nek bareng pripun nek bareng ora apa-apa aku tak golek sinden-sinden liyane berarti sing ora nek bareng sing isih melu aku Anting karo Elisa ha aku tak golekke sinden sing enom-enom aku nyawang kowe iki ya Alah gayane mbiyen ketok apa saiki ketok apa mbiyen ra ketok saiki ora ketok ra ketok gedene semene ra ketoke piye atok tutupi Hah apa ta apa lho ayo wong kok padake apa padha anting berarti ya tekan ngendi mau sak modar kowe salah sinden nembang kok dadak disambi omongan barang iya hah 5 ayo ora ngerti karo wong-wong sinden-sinden kuwi iki nok Iya. Le anteng-anteng le do. Wah, ketok kaya piyai luhur iki nek pas nyinden ngene iki. Iya. Nek muni tekan transit isih do preman kae. Ngloso bareng sut ngono. Adu ndas kae terus do ngrasani sapa-sapa kae. Terus Tatin kentut. Nah, bubar kabeh. Gojeke sinden-sinden ngono kuwi no asli tenan. aku
kentut, Riza gitar. Oh nggih. Ayo. Dipraktekke kok piye? Ya ora wong sing jeneng wong wis babaran. Wong wis babaran iki mesti kene iki wetenge iki nek wong wedok akeh kae lho. Lekuk-lekuk es apa jenenge? Selulit. Apa? Resmak jengko kowe iki ora dong rasa omong. Resmak. Apa kae terus? Ah iya ora ngremene to balapan gruk. To nek bar stagenan ngono kuwi gruk. Ora sing hamil. Ngapa wi? Ambok. Oh, Wis gak dirampoke. ngene ngapa? Ayo. Kaya ketuprake Warsudi lho anggen. Aku tresno karo kowe. Ya. Ping 5 ngibadah haji. Rukun Islam. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga yuk tak kuntak nang ning tak kuntak ning nang tak kuntak nang ning tak kuntak ning nang ora rampung-rampung iya. Monggo dados. Yuk. Hey. Wis suwan cilik tansah dielingke.
Lilinggo alon-alon. Ya. Lah napa? Awake gedene semono mak jelek ngono. Ya alon-alon ya, Mak.